Nit. Apa dah? Aku arep cerita karo kowe Nit. Cerita apa? Aku iki seneng karo Kak Der Nit. Kak Der lo keren, ganteng. Nek guyu lho Nit manis e Nit. Kayak Kak Der kayane anu Kak Der ki koyone wong sugih ya Nit ya. Kayak aku senengi lho Nit Kak Der iku Nit. Tapi nggak mungkin lah dia harus seneng ambek kowe. Ya seenggaknya kan berusaha dulu. Nit salam nih ya karo Kak Der ya kan kok cedek karo Kak Der. Iya, nek dhek gelem. Kalau malah gelem pikir kere nih, saiki berusaha dikek nih. Jadi orang kene ae boleh. Ya yang mbak di sini kono. Berisian kono lho. Ya ayo. Kak Der Arna nih Kak Der. Balik nih. Hah? Tak terni balik. Aku diternek. Iya. Enggak usah. Wis tak terni lah. Enggak usah aku iso balik karo kanca-kancaku. Enggak usah aku sing Mas ngeterni. sekarang tadi sik. Bisa ya? Ya. Ini kok nek gandeng bani lho Kak Der. Ya mbok lah roh nggak ngerti. Paling Kak Der seneng karo Mbak Nik. Ih, enggak iso ngono ki. Aku sing seneng kan aku sing digandeng malah Mbak Nik sing digandeng. Makane saurunge dadi cewek wis gendang kono sasaen. Apa yang ngono? Iyalah. Wis tak parani lah. Nik, Apa Kak? aku ki arep mengungkapkan sesuatu lho karo kowe. Sesuatu. Apa Iya. toh? Aku wis arep balik loh. Wis Wis arep nganu. rungokne aku Karo mamaku ngomong diblangkan dhisik lho. ngewangi kae. Emang Udah ngopo? jagung. Aku ki sebenere nganu nih. Apa toh? Ayo balik. Ayo balik. Ayo balik Kak Der. Ngopo sih nek menaruh bareng ki lah. Kok loro-loroan lho mlakune. Ya ayo balik bareng. Ngapa sih iki ganggu calon iki? Wis ayo. Loh, kan aku arep bareng Kak Der lho Mbak Nik. Ya saya bareng. Ayo bareng balik. Lah aku wae menaruh ki. Nik, Apa toh? Ya wis ayo, kelo nganu selawan. mandek dhisik lho. Ngapa toh? Kowe gelem gak dadi cewekku? Hah? Kowe gelem gak dadi cewekku? Jadi cewekmu. Heeh. Enggak lah, aku pengen koncoan. Ya Allah. Kowe ngerti gak sini? Masa kowe gak ngerti perasaanku kepiye lho, Nik? Aku pengen koncoan wae. Isin aku. Tapi aku mau koncoan, aku pengen lebih pacaran. Wah, aku enggak pengen cewek-cewekan, aku harus sekolah dhisik. Amit ya. Nik. Nik. Ya ampun. Cintaku ditolak loh karo Nikita. Padahal selama iki gak pernah sing jenenge aku ditolak karo cewek. Piye iki? Mosok lelaki setampan aku ditolak karo Nikita. Nunit nang ndi yo? Digoleki kok enggak enak. Mesti dhek baca buku ning kono. Kan tenang. Nit, Ngapa? aku arep curhat. Curhat apa? Aku ki kira-kira menurutmu piye ya? Lah piye? Kak Tur ki nembak aku lho, Nit. Hah? Terus aku kan kepiye aku lho nggak seneng. Kapan? Tapi dia terlalu baik. Dia ini pas balik sekolah. Terus? Pasti kok dia ngomong meneh, terus aku ngomong piye? Ya wis lah trimo wae. Ya masalah aku ki nggak seneng lho, Nit. Ya piye ge? Kan dek cinta karo sampean. Ih, ya dek kan ngomongnya jereke krungu-krungu pacare akeh. Masa iya aku kan rimo-rimo wae. Kalau Enggak aku, lah. Jare sapa pacare akeh? iya dek ki pacaran karo kakak kelas ki. Wah, akeh lho, Nit. Orang adik kelas. Enggak wis toh. Alah, enggak lah, aku nggak pengen. Aku juga pengen cewek-cewekan. Lah terus? Mbok lah, aku sih orang pengen pokoknya. Tuh, Munarah juga seneng. Ki piye kengko? Piye? Kowe wis ngomong karo Kak Der ora aku seneng. Ya wis. Apa jare? Dek iki koyo enggak ngerespon lho angger dijak ngomong. Kamu apa tuh nggak ngerespon ki? Nit, apa aku nganu wae ya Nit ya? Tak tembak. Ya nganu ya Kak Der ya. Apa aku nembak Kak Der ya? Kowe nembak wong lanang. Iya. Ya enggak ada harga diri nih apa? Biar apa daripada kok dek dipek wong liya dengan aku kondisian. Wis lah roh. Enggak usah seneng karo Kak Der. Lah piye sini kalau aku seneng karo Kak Der kok ra itu lho. Apa Kak Der ki seneng karo kowe ya jangan ya? Nit, Kowe iki aneh-aneh roh. Nek mau ngomong. iku coba baca buku wae to lah, karo aku ngomong to lah. Sekolah itu belajar roh, ora cewek-cewekan. Tapi piye aku seneng karo Kak Der ki piye lho Nit? Mbola aku enggak ngerti lah roh. Tak tembak lah Kak Der. Aku kembang aku. Tak tembak Munarah ngengkel. Isu-isu ini mana? Aku tambah Allah. Sembuh lah roh. Pusing aku malahan.
Kak Ter dhewean. Kak Ter, Ngopo ro? jajan ya? Ning kantin. Sik warak aku ro. Sarapan pirang piring lho mau kok sik warki. Aku ki nggak sarapan lho ro. Kok warek? Aku lagi memikirkan sesuatu. Mikir ke aku. Mikir ke sapa? Mikirnya koncomu kae lho ro. Nik kita Lah ngapa karo Mbak Nikita iki? ayu lho yo. Nik kita ayu yo. Mbak Nikita. Mbak Nik karo aku lho, ayu aku sih an. Ya tapi aku lho seneng karo nik kita. Kita barang sih. Kok iso seneng karo Mbak Nikita? Tak kandhani Kak Ter. Mbak Nikita lho wis ndek cowok yang ganteng. Masa iya ro? Iya, nggak percaya jalan nyatakan cinta karo Mbak Nik nggak diterima. Karena wis ndek cowok. Ngengkel lho nggak percaya karo aku Kak Ter iki. Jalan nggak percaya. Ayo nang warung yuk. Wis warak aku ro. Ya wis lah, kondisian. Masa iya sih nik kita di cowok? Tenan gak sih Munaro ki? Tapi aku nggak nyerah, biarpun dia di cowok, panggah tak kejar. Seorang Kak Ria harus bisa mendapatkan nik kita. Nit, Apa? aku pengen curhat loh Nit. Curhat apa meneh? Aku ki seneng karo kae lho, koncomu kae. Sapa menaro to? Kok Munaro sih? Kak nih, Menaro ki yo seneng lho kambek sampean Kak Ter. aneh-aneh itu Munaro seneng karo aku. Enggak percaya. Aja sampe yo gara-gara sampean persahabatan kita orang jadi bubar. Ya, tapi yo piye lho Nit, aku lho seneng karo kuwi nik kita. Bingung aku juga. Nek aku mbok kon seneng karo Munaro ya aku yo gah to. Nek Munaro seneng karo aku. Aku lho cintane karo nik kita. Terus piye? Yo nggak ngerti juga lah aku ngene iki. Tapi kayak mau Munaro ngomong karo aku jarene wis ndek cowok. Bener to? Sapa? Nik kita wis ndek cowok. Urung, Urung. urung. Berarti ngapusi aku kayak mau Munaro. Saiki enggak gelem cewek-cewekan. Sopo kuwi? Nek kita Tapi aku panggah harap berusaha ngejar dek ini, anu Nit. dek iki cek koyo labil. Ya, tapi piye lho aku lho saking wis cinta tenan karo dek. Wah, aku enggak ero lah. Ya wis lah yo. Salam ke yo, Nit yo. Ya. Balik bareng yuk. Enggak lah. Dikek lah. Aku nungguin ini Nit karo Munaro. Yo wis aku tadi ke yo. Ya ya. Hati-hati yo. Ya. Apa? Dek ngapa lo Nit? Lagi ngapa sih? Enggak apa-apa Nit, enggak apa-apa Nit, enggak apa-apa Nit. Kena watu ki mau. Ya Allah kok iso dijongkrokin menara loh. Enggak apa-apa kan? Enggak apa-apa, enggak apa-apa, enggak apa-apa.